yo sing prajurit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bagyo wulijeng kawula aturaken kunjuk dumateng para kakung mawa putri budaya ingkang samya ngamrihat swasana. Puji telah syukur monggo tansah kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged pepanggihan kalian kadang seni kudo kepang turonggo widho karuna ingkang mijil saking kerajaan setunggal desa Kandangan. Wonten ing dalu mriku kanthi boten pinanggih alangan setunggal punapa lan ugi salam soho tansah kita ngaturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo barokah syafaah benjang wonten jaimun kiamat. Wonten ngarsanipun Bopo Kepala Desa Kandangan ingkang kawula hormati. Wonten ngarsanipun sesepuh pinisepuh kadang samawa putri
tokoh agami lan tokoh masyarakat ugi tokoh kesenian ingkang tansah kinurmatan. Lan boten kesupen wonten ing ngarsanipun grup kesenian Wahyu Cipta Budaya ingkang saking Gecek Kota Grabak Magelang ingkang tansah kawula hormati. Lan boten kesupen ngaturaken sugeng rawuh dumateng Ibu Hajah Siti Kustia selaku anggota Dewan Partai Nasdem wilayah Dapil Gangsal Kecamatan Kandangan Tuwin Kedu ingkang tansah kawula hormati ugi lan ingkang sampun kerso maringi bantuan dana hibah aspirasi dateng kesenian Turunggo Krido Taruno. Saderengipun kita ngaturaken pasugatan utami tari kuda kepang lan sak piturutipun langkung mungkin sampun dados lan tata cara ciri lan tradisi badhe ngaturaken urutaning adicara ingkang badhe kalampah wonten ing dalu punika. Ingkang ongkos pindah masa kecil ingkang sampun katampilaken kala wau lan ingkang angka kalih tari topeng ireng yarimba ingkang sampun katampilaken kala wau urutan ingkang angka 3 beninggih tari masa dewasa saking Krido Taruno. Ingkang urutan angka sekawan inggih tari masal putri Wahyu Cipta Budaya ingkang saking dusun Cecek Grabak Magelang. Lan pungkasaning tari ingkang angka gangsal punika tari warok ageng saking Turangga Krido Taruno. Mekaten ingkang saged kawula ataraken mbok bilih pamatur kawula kirang sopan dan kirang pun ngatur kawula atas nama panitia penyelenggara nyuwun gunging sing samudra pangaksami pungkasaning ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duun kawula duun.
Aku yupan di
Thank you.
Hey.
Thank you.
Thank you.